Assalamualaikum, bocah-bocah. Kepriye kabare? Apik to? Sehat to? Ayo saiki sinau bebarengan ulangan siji, welas asih marang kewan lan tetuwuhan. Pasinaon loro, makaryo bebarengan. Eng pasinaon loro iki, kue bakal ngulinakake supaya kue bisa sinau bebarengan karo kancamu. Ojo lali sadurunge sinau, buku lan piranti nulise dicepakake dhisik yo. Ayo sinau kanthi semangat. Nah saiki coba semaan cerita iki yo cah. Rekreasi menyang WPL. Dino Minggu, Rini lan kanca-kancane sak kelas rekreasi menyang WPL. WPL iku manggon ana ing Kabupaten Lamongan. Sadurunge budhal, Rini pamit marang bapak lan ibune. Ora lali, Rini nyuwun donga pangestu. Pak Wibowo lan Bu Dewi meling supaya Rini ngati-ati ing papan rekreasi. Tansah nurut apa sing dingendikake bapak lan ibu guru sing ngampingi. Jam 5, Rini lan rombongan wis budal tekan WBL wetara jam 8. Bocah-bocah seneng banget dolanan ana ing papan iku. Akeh banget jenise dolanan kanggo bocah-bocah. Sak liyane menyang pesisir Tanjung Kodok, rombongan uga mampir ing Goa Maharani. Nah, bocah-bocah, kowe tas nyemak cerita rekreasi menyang WBL. Saiki coba wang sulono pitakon-pitakon iki, kue bisa rembukan bebarengan karo kelompokmu. Nomor siji, sapa wae perogo cerita sing mentas kok semak? Nomor loro, sapa sing arep rekreasi? Nomor telu, Pak Wibowo lan Bu Dewi meling opo marang Rini? Nomor papat, Rini budal jam piro? Lan nomor limo, sopo wae sing ngampingi Rini lan konco kancane menyang WPL? Yen kowe moco kang setiti wacan rekreasi menyang WPL, kowe bisa ngerti sopo wae progo cerita ing wacan iki. Yo iku Rini, Pak Wibowo, lan Bu Dewi. Sing arep rekreasi yo iku Rini lan konco kancane. Mula Pak Wibowo lan Bu Dewi meling supaya Rini ngati-ati ing papan rekreasi. Rini budal jam 5. Sing ngampingi Rini lan kanca kancane menyang WBL ya iku bapak lan ibu guru. Nah, cah, saiki coba gawe yo teks crita ringkes wae adhedhasar pengalamanmu nalika lelungan bebarengan karo kanca kancamu. Umpamane rekreasi, kemah, kerja bakti, studi lingkungan, lan liya-liyane. Yen ana sing durung kok ngerteni, nyuwuna pirsa ibu utawa bapak gurumu ya. Bocah-bocah, wis semono wae ya pasinaon dina iki. Besok diterusake maneh. Suwun, wassalamualaikum. Thank you.